Lencir kuning merang ati sapa wonge sing ra pengen nyipok. Walah. Maksudnya piye ta? Oh. Pak. Kaget aku masanya. Dicipok iso gosong cangkeme kaya portal. Lagi Gen ta? Ya, Pak. Ning aku seneng lho Mas delok gundulmu lho. Loh, wis to tenang kowe to. Lah piye? Perkara gundul kok apa meneh kok gundul? Umpama aku iso ngentokne kowe paribasane tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Pecaing dodo. Utaing ludira, sedumuk bawuk senyap. Wapuk lambemu lho, tak wapuk lambemu lho. Kowe iki tak wapuk pisan kok di hadapan para piyai luhur iso Sing ketoprak tak rewangi pecaing dodo, utaing ludira, rawe-rawe rantas malang-malang putung, sadumuk bathuk. Lho, Bathuk ora. interupsi bicange. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Mak iya, ayo Mbak Elisa. Ya, ki sing didhawuhi karo panjenengane Bapak Bupati. Ya. Bapak Bupati Rianto mau pesen apa? Kon dampingi arep nyekar caping gunung. Oh iya. Ya. Kowe urusanmu kowe rampungno. Ya. Sugeng dalu Bapak. Kula nggih tasih TK lho. Ora urusan aku. Kaya tasih TK tasih kami ngarep njaluk dhuwit wis ora butuh. Ya, ora arep ngekeki dhuwit. Ya, bocah-bocah kok TK. Ya. Nggih. Nganu salut nggih. Niki anak kecil tapi udah melek budaya. Yo telat yo Pak aku S2, S1 lagi ngerti budaya. Oh, iki luar biasa. SD wis ngertos. Lah iki sesuk nek gedhe bayangno kaya ngopo? Mbak Lintang ki sok. Iya. Ya. Pomo sak umurmu, sak umur selawe taun, 30 taun ngono wah. Wis medeni wisan. Kondang yo. Sindenane wis ngedapi-dapi. Wis wong tuane tinggal ning omah tumpuk gaji. Wah, seneng yo. Ha iya wis ane ora nandi-nandi meng. Pinter iki le ngaryake ketsane Rianto. Katuran wonten nyekar panggungan. apa? Ya sing kanca-kanca ya iso. Mangga turuk. Napa Pak Seno nika lho wau? Niki Sugeng Dalu, Pak. Oh, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu, Pak. Sugeng Dalu. Sito. Iki bupati lho. Oh, Pak Bu ya ngerti yo. Sing ngomong iki yo ngerti nek Bupati Blitar Pak Rito. Ah iya. Wong Ngertos. cedak-cedakan kok lek mau bengok. Jajal pisan kas Mbak Lisa. Oh nggih, Sugeng Dalu Pak Rianto. Sugeng Dalu. Apa sih ya? Terus? Leres, mbok kula saking Lambelu. Kurang ajar to kowe. Lambelu. Simbok kula saking Lambelu, sakinge ditambahi. Iki Pak Bupati entuk unekke lambelmu. Nggih saking Lambelu aku ora ngonekke Pak Bupati. Dusun. Nggih, oh nggih kanggem dusun nggih. Lambemu. Lambe. Oh, lambe saya. Lambe kula. Nggih kula mawon. Nggih. Nggih. Mbak Elisa luar biasa ini. Tepuk tangan guys semuanya saja. Malam hari ini kita dihibur oleh Mbak Elisa. Ya dengan senang hati Pak Bupati tadi di awal acara itu banyak mengatakan banyak hal. Wah, ini harus dikatakan lagi di sini Pak. Biar banyak. Ini kan banyak orang yang udah datang. Niki kula ngertos lho pun apa napa maca-macai basa kramane napa to? Maos. Maos.
Maos. Mawos, kula pun mawos. Hah? Maos. Nggih, niki udah tahun keempatnya Pak Bupati ya di sini. Dan selama ini udah kilas balik ternyata Blitar udah punya prestasi. Waduh, banyak prestasi ya. Nggih, luar biasa dan angka kemiskinan sudah bisa menurun, turun. pengangguran juga menurun. Wah, ini prestasi Pak Bupati. Kita harus tepuk tangan dulu buat Pak Bupati Blitar Pak Rianto. Tadi pagi kita meresmikan Pasar Kanigoro yang baru. Pasar Kanigoro ingkang enggal. Iya. Oke. Apa kuwi? Enggal baru enggal. Enggal Ngertos. baru. Kok ya pinter nggih, Pak. Nggih. Panjenengan kedah sabar, Pak, kedah sabar. Anggenipun ngartekaken menika dah alon-alon niku pancen cangkeme elek bocah niku. Niki kula pun berusaha lho. Iki yang baru Pasar Kanigoro. Terus ini juga boyongan nggih Pak nggih. Iya, ini. Semoga nanti di tahun 2020 bisa nganggo dawa banget oo kabeh. Ayo. Bumoloyo. Bumi Laya. Heeh. Bumi Laya Ika Naraka Praja. Bumi Laya. Eka Tantra. Ika Tantra. Adi Praja. Jajal Mbak Lesa artinya apa jajal? Bumi berarti iki donya. Bener Oh, bote. ya terus laya. Layai nek sasana loyo nggon mati ki, Pak. Aja tok padake jeneng kok ngono kuwi kok ya. Laya apa Pak Bupati? Ya. Intinya saja ya. Iya. Blitar itu terkenal sejak zaman kerajaan Kediri. Bisa nih. Oh, niku asine blokon niku asine. Niku meng bola-bali ngedongke ngendikane bupati kok. Iya. Kok Raden Wi dhek kae neruske Wijaya. Yo, tapi kan rareti nek Wijaya sing pertama kali pendiri Majapahit. Lagi. Semoga bisa menghasilkan anak-anak bangsa seperti ada Dek Lintang, ada Dek Diva, besok jadi penerus ya. Di tahun berikutnya 25 tahun lagi menuju Indonesia yang lebih maju lagi. Nggih, Mbak Elisa. Menika ugi wonten rencangipun. Menapa sih? Mas Yudo kali Mas Andi. Iya. Mendak kentekan wektu diaturi tindak panggung. Ya, monggo. Di anu sepoti men ngancani Pak Bupati uga no. Ya, turuk. Mas Yudo kalian Mas Andi ya. Andi TP. Matur suwun Mas Yudo. Iki anu kanca Tuban nggih, sapa jenenge? Mas Tembe, saya dari Tuban ya. Nggih. Wah, iya. Ora nyono-nyono malah ketemu karo penyanyi Mas Yudo karo Mas Andi ya no. Iya, iki wah luar biasa bengi iki. Iya. Wilujeng dalu bicange. Wilujeng dalu Mas Yudo. Wilujeng dalu bicange. Wilujeng dalu Mas Andi. Hormat Pak Bupati. Iya, selamat malam. Nggih. Tuku roti ditotoli pitik. Apa Mas? Pak Bupati nyuwun dhuwit. Engko sik to. Urung-urung nyuwun dhuwit. Urung-urung kok wis duwe lah. Ya. Terus Oke, alhamdulillah semangat luar biasa Kabupaten Blitar. Wonten pantun kula Pak. Napa Mas? piye? Tuku topan tukune neng Jakarta. Selamat hari jadi Kabupaten Blitar yang ke-189. Semoga jaya sepanjang masa. Iya, tepuk tangan. Amin. Sementing aja kleru Mas Yudo. Boten apa Pak? Ada hari jadi Kabupaten Blitar. Itu diperingati setiap tanggal 5 Agustus. Ya. Saniki wis usiane 695. Betul. Yang 189 hari ulang tahun pemerintah Kabupaten Blitar. Yang kepinten Pak 189. 189 niku nek kula utak-atik niku Pak. Kula nek utak-atik angka bau winter Pak. Nggih niki bandar togel kok. Ngimpi tak tombo ora tau. Apa tau utak-atik Mbak Alisa? Ora otak ketik. 189 1
891 tujuannya hanya satu, menjadikan Kabupaten Blitar menjadi kabupaten yang maju, sejahtera dan berdaya saing. Wah. Itu dengan landasan Pancasila 9. Semoga Blitar lancar dalam membangun Kabupaten Blitar. Wah, hebat. Kalau biasanya neng ngartin iki 200.000 Pak, tapi nek jenengan termasuk cerdas niki. Jalma limpat seprapat tamat bathok bolu isi telek bocah niki. Madu adae kurang api ya Mbak niku. Wah, hebat. Monggo paring dawuh Pak Bupati. Ya, kagem sedaya dulur masyarakat Blitar yang kita cintai. Kita tentunya bangga terhadap Blitar karena ya kemajuan untuk wisata sudah luar biasa. Oleh karena itu ada semboyan olas kembar. Napa niku olas kembar? Aja lunga adoh sadurunge kemput Blitar. Weh, Mas Yudo pinter, tepuk tangan. Ora usah ning gone Prambanan, nek durung singgah ning Candi Penataran. Ya, bener. Rasah ning Pantai Kuta, rasah ning Pantai Sanur. Blitar sudah punya Pantai Tambak dan Pantai Serang. Luwih hebat, luwih napa menika ramah lingkungan. Termasuk Peh Pulo. Pundi niku kula dereng roh nek niku. Wah, mukane olas kembar. Nggih. Sampeyan wis roh Kuta, wis roh Sanur, neng rong-roh Peh Pulo ora komplit dadi wong Blitar. Nggih. Pokoke aja ning Pantai Kuta dhisik, nek urung ning gone 99 karo Brilian nggih Pak nggih. Pundi niku Mas? Iku tak dudohi tak WhatsApp kok. Mbak Elesi aja ngentek roh. Nggih, mboten Pak. Jadi semua warga Blitar harus cinta pada Blitar. Termasuk ayo bela dan beli produk Blitar. Wah, sego pecel enak. Nggih, Pecel murah, pecel enak. murah enak. Ojo Sayur sampai dewel. apa? Jangan dewel. Apa kuwi? Jangan dewel. Napa Pak Seno niku? Tewel dowel. Tewel dowel. Jangan dewel. Piyai semene iso mumet kabeh Tolong berhubung sampean itu bahasa Jawanya nggak begitu paham, pakai bahasa Indonesia, jadi ngomongnya jangan sampai ketetek-tetek ya. Ketetek. Kesusu-susu lho goblok. Wah, kowe marahi sing ra bener, belajar sama saya Mbak Elisa. Gimana belajarnya Mas TB? Mas TB cari nenek. TB ya bener itu TB telek bebek itu ya. Oh TB seko telek bebek. ora kok telek bebek. Maka... Belajar bahasa Indonesia sama saya. Gue udah lama di Jakarta. Wih, udah lama di Jakarta? Ya udah lama. Oh iya. Jakarta mana? Jakarta mana? Jakartanya Tanah Abang. Tanah Abang. Ah itu jadi Jakarta itu. Iya. Kenapa lu di sini? Gue Dalisa. Di Jawa lame. Lame karena di Jakarta hidup gue terlonte-lonte jadi gue. Terlunta-lunta. Ah itu jadi Oh ngono. Nah, kenapa lu di sini? Gue di sini sama adik sama nenek gue. Orang tua lu? Nyokap sama bokap di Jakarta. Nyokap bokap. Nyokap sama bokap. Ya nyokap sama bokap di Jakarta nonton bokep. Apuk pisan mengko. Nek Pak Rianto. Bapake wong Blitar lho ki. Betul. Wah, hebat. Kemajuan Kabupaten Blitar di bawah kepemimpinan beliau pesat luar biasa. Wah, iki nek gak sak periode engkas rugi pokoke tetep kedepannya Pak Tepuk tangan Rianto. untuk semuanya. Wah, Mas Asmane Yudo. mawon Riyanto. Lah ngoncekin neh bocah iki. Iya aku ini sregep begini iki Mas. Riyanto. Rino wengi tansah ndedonga marang sing gawe urip muga-muga Blitar semakin jaya, adil, sejahtera dan berdaya saing. Hebat. Yan. Adalah Lumayan. Yan itu artinya adalah lumayan dalam bekerja, disiplin dan berintegritas tinggi. Weh. Tolong Pak. Tolong Pak. Iki mesti iki bahaya iki keri-keri. Tolong Pak. Tolong Pak. Kalau ada acara nanggap payang sama dagelan lagi Pak. Iya. Rumang saku rasah dagelane. bokon. Nggih Pak, soalnya jenengan nek wonten acara mboten nanggap payang kali dagelan rugi Pak. Lho, sing rugi sapa? Sing rugi awake dhewe itu masalah ditanggap kok. Iya bener. Wong kok iso Nggih. Menika wau Pak Bupati badhe nembang nyekar caping gunung. caping gunung. Kelangenanipun Pak Dulur Bupati Blitar niki
ngertine lek Pak Bupati iki isane Caping Gunung. Nggih. karo Blitar Kawentar. Ya turun niku. Siap. Nggih. Ngertine masyarakat niku padahal niku apa? Ora apa kok isane ya kuwi gitu lho. Mangga, Pak. Mangga, Pak. Ora sah bawa lah. Mboten sah. Mboten sah bawa, Pak. Langsung Nggih. nembang mawon. Nggih. Dek Jaman ber Mangga, Pak. dek jaman
Pati. Riyanto. Hebat. Geni iso dadi semangate, banyu iso dadi patriote. Wah. Milanipun masyarakat Jawa riwis-riwis warga masyarakat Kabupaten Blitar tetap semangat untuk menyambut hari jadi Pemkab Blitar. Jan luar biasa. Koneh iki Luar biasa. hari jadi ditambahi neh karo Boyong Projo, karo hari ulang apa ki karo tahun baru. Pergantian tahun. Telu dadekno sitok ngirit. Ora. Ngirit pripun niku Mas? Lah 3 dadekno sitok kan jatahe kudune nanggap wayang ping 3. Oh nggih kudune ngoten. Ning mboten napa-napa. Mboten napa-napa niki didobeli 3 niki. Nggih, matur suwun Pak Bupati. Nanggap wayang ping 3. Nggih, Pak Bupati nggih, Pak matur sembah nuwun. Iya. Ya, Mas. Selamat tahun baru Mas. Selamat tahun baru 2020. Selamat tinggal 2019. Happy New Year. Deng ambal warso. Happy New Warso Year. enggal warso. Warso. Mbak Warso enggal. Iki ngopo? Kupinge bodek. Dodeng. Ya rene rada rene. Bantere mercone ya ampun. Sik ngentekno iki sik lho. Paling gerong jam Kok meng karo swara mercon kok gila. Lah nggih. Trauma Trauma. langsung. Trauma Pak kula Pak. Lho, trauma. Mangke riyen to Pak. Nggih. Oh isih kok. Tesik kersane telas riyen. Nggih. Iki lho dhuwit pira wae diobong iki lho. Wong mampu kok padakne kowe ya. Wah. Sip. Rencana tahun ngarep ditingkatne. Tingkatnya pripun? Granat. Malah ras do wayangan kok. Oh, kembang api kok marahi modar. Matur. Waduh. Oke. Nggih. Nah, sik ayo. Ya ampun. Wah. Wis to Mas ge sesuk neh ngono lho. Gawe sesuk piye wong tahun barune saiki kok gawe sesuk? Barune iki ae. Awas matanya kelilipan. Apa Sa? Matanya kelilipan. Tahun barune iki ora sesuk, masa enek tahun baru Muhammadiyah karo NU. Nggih, dhewe-dhewe. Iya. Lah. Yo event setahun sekali. Nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Yo. Lah, Kemerian. ono yo banter ebake. Ket mau banter kabeh ketoke. Yeay. Aku ki wing samar. Samar pripun? Soale kula tau nyumet tembang api niku duwer ngenten menggok. Nggih. Nek menggok rene iki lho. Kok nek mlebu jare sinden ora apik. Gosok malah. Oh, mati malahe. Kupingnya metu tisune. Ki ngopo ya, Mas? Ben ra krungu. Niki kersane mboten sepi. Nggih. Bareng kalih niku anu napa medley napa? Ah monggo, Nggih, monggo. nggih, Yo, nggih. diaturake Mas itu monggo. Nggih. Nggih. Kersanipun anu. Nggih, napa? Arep diceluk ibu kok celuk napa pelok napa slendro? Monggo.
Ya, monggo sing kira-kira gayeng mawon tur meriah ya. Meriah. Mas aja dipleroki. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran kanggo kekeri ing jaman kok yo sing eling bapak Sampe Mas, pisan gas yo. kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran kanggo kekeri ing jaman kok yo sing eling bapak iku budaya rum kepena unine mo kepena alera plera ada jaman dino minggu kebari wisata bidan gak ono puskesmas ora ono dokter ora ono eneke dukun bayi. Lah terus akhirnya ben cepet nerabas liwat sawah. Lah kok udan riwis-riwis bicange. Nggih. Kok tengah sawah lah kok bledek bianter. Dayar. Mbokku semaput tek aku metu separuh serut. Aku karo tingak. Ini bayi ya wi. Niku Republik Indonesia. Saking Menteri Kesehatan. Mergo nangani wong ae. Lah. Wayahe apa? Wayahe arep babaran. Anu kliru nggone mboke. Alaman apa ming sak dukun bayi niku nek kliwung. Oh nggih. Kali ngaturi pirsa bile tanggal 12 September. Mulai. Kok sing mburi malah mulai iki. Mati golek kon sing Padang. Mbak Anting niki nggih. Mbak Anting. Lah asmane sinten to? Denko. Denko kuwi apa? Susu. Ting. Sing bawane napa, Pak? Ayo sing biasane ae lho. Sing tok lho iso radong aku nek bahasamu. Tiga kali. Ini racah cong ora mungkin racah cong. Iki lho ngono terus ta. Oh iki sisamu gau. Ora apa-apa. Ah mah kowe kemproy ra umum. Aku iki wae. Aku mung sediluk ae. Tak celupne tok terus mulih aku. Mau aku ning ngene iki ning omah ndi telu ora tak gawe belas e. Senenganmu sing tipis enak sing lemu. Lemu iki penak. Ngapa? Ngisep. Mantap. Meneng sik, Nduk, meneng. Apa iki ya? Awas lho. Iki saya munggah lho. Apa kok mbok kompo? Kesajae kurang lemu kok ya. Kesajae kurang lemu jadi kurang plek lho. Iya. Ketan iki ya. Sing mbok kompo sing gedhi awakku. Apa? Sirahku malah. Malah helbe terus siat palus wae ngene. Omongane karyo maneh
pemanasane ning kene tapi finishing ning kene lho. Kuru petuk kuru suarane mak kelotak ngono. Yo ben tak lateni. Mas Yuda. Dalam Menika ugi wonten nawala sahabat karibipun Pak Riyanto Pak Bupati. Nggih. Pak Udik menika wonten Gresik ugi nyuwun tembang sak merdekanipun mila menika ugi dipun aturaken Pak Udi. Oke. Kagem Pak Sekda menika ugi penggemar wayang nanging tembe gerah dipun dongaaken supados dangan. amin. Nggih. Kok ya muni neh to no ke nyapet to. Ijane wonge turu piye kok telat ning ngene lho. Ayo. Setengah 1 lho. Urip yareng mati piareng. Nih kaya nggon simani jembatan Ancol kae lho. Kok Ozi Saputra Ozi Saputra wis mati. Yuk, tarik. Say
Apa? Niki wau kula angsal sawer 500.000. Seko? Saking Mbak Purnama Kinati. Oh. Nah, sing 100 ken ngekekne Wiyaga. Lho, apa cukup Yoga 20 nyatus ya? Nganu ming dikeki kuwi tok kok sebagai apresiasi Oh, penghargaan. nggih mboten apa-apa. Wis tok gawa sik wae ora apa-apa kok. Nggih. Ya. Matur nuwun nggih Pak De sampun. 100 Wiyaga 26 ki. Lumayan dijual kira 2000 esuk nggo nguyuh ning pom bensin. Sumelatur sawetawis Mas wonten pengumuman niki ada bocah hilang umur 11 tahun. Ciri-ciri wanita pakai baju hitam, rambut hitam, celana hitam, mata hitam. Bila menemukan anak tersebut adalah anak genderuwo. Gak tenan kok tenan. Namanya Ramadhani. Oh, 11 tahun. 11 tahun. Lengan panjang, bawah celana biru. Yang menemukan harap dibawa ke kantor Satpol PP nggih. Niku. Teng wingking ngono di belakang akan dikasih hadiah. Hadiah napa niku? Diwaca sisan hadiahe. Hadiahe ketoke kopi latte. Ora ki mburi. Akan dikasih hadiah yaitu mboke. Masa ono mboke? Mboke iki lho, umur 11 tahun. Hadiahe ondel-ondel sing gondol lho. Monggo Bu anu Ramadhani 11 tahun cewek. Wis ondel-ondel nggo Bapak Ibu wonten ing belakang panggung. Nggih, wah mesake menika cah 11 tahun ya. Nah, ora gelem nitipno ning parkiran. Bocah kok titip ning parkiran mripun? Timbang ilang. Wah, ngene parkiran iki titipan motor kok nggo bocah. Untung ora anakku sing ilang mau. Lanang to Mas iki? Wedok. Wedok. Siji to loro? Siji. Oh, siji. Lah anakmu? Anakku loro. Wedok. Wedok kabeh. Kembar to? Kembar to. Siapa jenenge? Nini Erlina karo Nunu Erliana. Celukane? Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke? Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke? Nunuke wireng diomong yo. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Nunu anake bojoku. Anake bojoku. Lah Nini karo Nunuke ayu ndi? Jane ayu Nini. Tapi nek calanang dolan sing digoleki ora Ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digoleki ora Ninike, Mas. Apane? Nunuke bojoku to. Anake bojoku. Nggih. Menika dipun lajengaken Mbak Tatin, monggo Mbak Tatin. Mbak Tatin. Wah. Ya, Mbak Tatin jumeneng, ya. Ah, iki mau nek jenggleng ya iki. Bil gading bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengen ngethok. Lencir kuning merangati sapa wonge sing ra pengen nyipok. Walah. Maksudnya piye ta? Oh. Kaget aku masanya. Dicipok iso gosong cangkeme kaya portal. Lah iki. Ning aku seneng lho Mas delok gundulmu lho. Loh, wis to tenang kowe to. Lah piye? Perkara gundul ku apa meneh kok gundul? Umpama aku iso ngentokne kowe, paribasane tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Pecaing dodo, utaing ludira, sedumuk bawuk senyap. Wapuk lambemu lho, tak tewapuk lambemu lho kok. Kowe iki tak tewapuk pisan engko di hadapan para piyai luhur ra iso. Sing ketoprak tak rewangi pecaing dodo, utaing ludira, rawe-rawe rantas malang-malang putung, sadumuk bathuk. Loh, bathuk ora. Interupsi bicange. Pripun? Nyapa? Menjelaskan kata-kata niki. Kenapa wong nek ngomong-ngomong bawuk kok darani saru iki kenapa? Padahal bawuk niku jaman semono biyen niku panggilan untuk cawe wedok cilik niku jenenge bawuk, nek calanang cilik jenenge kuncung. Leres nggih. Jenengan saking Yogya to? Nggih. Riyen enten majalah Kuncung Bawuk. Mboten ming majalah. Sandiwara teng TV niku wonten TV. Lah nggih. Lah perkara majalah niku kula seneni kali Pak kula. Mergane apa? Lah bawuke tak kei kuncung. Lah. Mate tak kamane ngono Mas. Wah kenceng iki kok iso. Wong kok iso ketemu karo Mbak Tatin, piyayi cantik lembah manah saka Ngayogyakarta. Paling tidak ketoprakan to kowe. Wah iki sip wis pun dados. Tunduk. Arep ngapa? Lho, wis to.
Sing bayar wiyaga iki. Lah nyilih sedilu apa? Ah sampean arep manglung ngene ra ono sing muni nek aku. Aku rasah manglung kowe madhep rono. Nyuwun palilah. Tutuk. Kowe sing nutuk saiki. Opo. Iki bagianmu nutuk. Nah. Tuk tek tuk. Alah. Apa kowe ini? Gak metune dagelan lho. Tutuk. Mataram. Tutuk. Apa lah totok-totok? Tuk. No. Oh alah Mas sing ngendang iki ketae kok sentimen to. Kaya pinter-pinter ngendang ae. Kok iso pinter-pinter ngendang sampean? Paling iki kondangmu siarne apa? Kondangmu siarne apa? Siarno TV. Yo TV lokal. Siarno radio. Radio bosok paling. Aku ki lho. Siarno masjid. Apik matamu, masjid ki wong mati yo so. Ora apa-apa sing ngendang ini karo wong mati wedi. Maratuwane mati tinggal poli yo, Dik. Ora apa-apa. Mangsane. Aja kaya ngono kowe. Sarip tambah yoso. Dadi wong urip yo gawe gelo. Sri Uning Mustika Tuban. Nek ra penting rasa SMS-an. Pari kesit jumeneng ratu. Sakit hatiku. Rumangsamu. Ora katok, ora jarik, ora kotang. Ora katok, wisis Mas ngene. Goblok iki pari. Seto, ora katok, ora jarik, ora kotang ora nggih apa-apa. Parian iki bebas. Lho, ora katok, ora jarik, ora kotang. Ora katok, ora jarik, ora kotang. Ora melok, ora nglirik, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Onokne ae. Ngerti sapa aku? Lakon Maesa Jenar. Dadi sapa? Pangisingan. Pangisingan. Sing topeng iki Mas. Pasingsingan. Yo, pasingsingan pangisingan. Mulane diumum ketemu. Ayo. Wangun nek dadi pangisingan mon bentuke kaya ngono. Pasingsingan, Pak, pasingsingan. Ra jarik, ra katok, ra kotang. Ra mlirik, ra melok, ra nyawang. Ki lho gambarmu. Nggonmu dhewe lho, nggonmu dhewe. Kene lho. Rumangsamu apa? Sepiro bantere playumu? Sik banter playune bis Bagong. Sepiro kandel kulitmu? Sik kandel kulite badak. Kaci gedhe, gamuk sudukane. Kaci dhuwur. Nempilengi sirahe buta rancik-ancik Gunung Mahameru. Sugih japa mantra rawatak Raden Arjuna merguru marang batange buta. Sugih utang sauren dhewe. Lha nyapa aku sugih utang bareng lho. Kono ben wedi. Kendange sing penak. Dapukane apa dapukane niki? Paling tidak nggih lakon Kedirinan lah. Lakon Panji niki dadi Dewi Sekartaji, kowe dadi Panji Asmara Banger ya. Banger. Pas nek niki. Iki loro iki dadi Waita Puyengan, aku sing dadi Damar Wulan. Lah cocok Waita Puyengan Damar Luwak. Damar Wulan iki kumitire, iki setane. Lah pas. Sik iki mau kok dadi lakon Panji iki lakon apa? Panji. Oh, Panji to, krungu Panji. Nek Panji siji. Kula Damar Wulan, Pak. Iki Waita Puyengan, aku layang kumitir, Mas Seno layang seta. Jadi iki kumitire, iki setane. Pas. Kok aku kok setane piye to? Iki sapa? Sampeyan dadi sapa? Layang kumitir. Sampeyan. Layang seta. Lah ya pas to iki kumitire, sampeyan setane. Iki demite iki lho. Mas. Oh, nggih. Maksude Jawane layang setane. Setane, ngoten. Iya. Tuduk. Tuk. Apik. Ki rencanane toprake sae niki. Sae. Wong ling ngerepe selek kok jelas elek. Lepasin. Aja dikucengi terus to Kang Mas. Aku saya nyedal lho iki ne. Aku gila to sesuai to. Ayo tok semangat nafsu lho. Ora apa-apa. Anu sampean sing alus lembah mana? Jual mahal. Tok. Maling. Oh, sesek to. Sesek, Mas. Sesek. Tok. Dak. Tok. Wah, gila apik ketoke. Action-e entuk. Tuduk. Oh sedih Mas, sedih ketoke. Nembe nandang sungguh. Oh. Surem-surem diwangkara kirek.
Rasa muni kuwi. Ayo. Ayo. Tok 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 tok. Iki lek ketoprak piye to mek totak-totak. Tok tok tok. Jane iso omong apa ora? Sik, ora iki ra sida ketuk. Iki kontes kentok. Nggih. Mbok bilih Kang Abdi angkat dai. Kepareng wawan pangan. Lah ora enak. Ayo. Apa? Tutuk. Kok totak-totak to? Oh sedih. Kenapa to Kang Mas? Nangis barang iki cahe. Kok panjenengan menika? Ora. Awas lho, umbel. Selamat. Alah gila kan. Gila nih. Tok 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 tok. Tok tok tok. Muni tok nah tonyo cangkemmu kowe, Nang. Muni tok nah kowe. Ha. Toprak sewengi tak tuk. Ngomong. Diajeng garwanipun wong akeh diajeng. Kakang iki kancane akeh. Oh iya, lunyu cangkeme. Diajeng Waito karo diajeng Kuyengan. Injih Kang Mas. Apa pancen sliramu tresno marang pun Kakang diajeng? Mboten. Ora usah omong aku ngerti apa sing ape mbatur Gusti. Apa ngeten niku to Kang Mas? Diajeng Kuyengan. Apa sampean wis matur marang Rama dalasan ibu yen awak dhewe bakal jejodohan? Durung. Aja omong aku wis ngerti. Sat-sat apa tujuane? Diajeng. Aku di lho Mas. Apa mulai kowe aku gila kowe. Ngomongnya piye ing jagat ora ana papat, ing donya ora ana 5, ing jiwanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana kowe ya mung Waito karo Kuyengan. Mula saka kuwi nyuwun apa bakal tak turut awit Kakang Inalendra kang sugih bondo sugih bandu Mas Picis Rajaprana bakal tak tumplek-blek marang kowe waton kowe njaluk mudir lintang karo rembulan karo tak bisa pinakali kanca kowe kanca kedet takon kudu. Tarik napas dulu. Ya Allah Gusti nyuwun ngapura. Masa enek wong ngomong kok ngantek kentekan napas ini ra kowe penek ta. Wong ngerol kentekan nabab iki lho. Ngomongnya iki lho sing halus. Angel ketopane Mas. Ayo baleni nek sing apik. Dijeda tarik napas dulu. Ngomongnya sing apik. Yo diajeng. Kakang anu kilap diajeng. Lah apa enek toprak kilap kuwi yo. Diajeng Waito. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang ngumpadi wanita kang bisa gawe senengku ora ana ya kejaba wong kowe wong sakloron. Diajeng Kuyengan. Nyuwun donga pangestu marang Rama dalasan ibu muga-muga awake dhewe. Aja kuwatir kowe nyuwun apa bakal tak turuti Mas Picis Rajaprana bakal tak tumpek-blek marang kowe waton kowe ra njaluk udir lintang karo rembulan karena tak bisa pinakane awet-awet cekak tau desa rebuti bol kok itu tidak. Tiba tenan kok. Nyuwun ngapura. Wong enak omongan kok ngantek kentekan napas ini ra kowe penek ta. Ngomongnya diatur gawe spasi. Nek omongan ki beberapa pernapasan. Tarik napas. Ambegan. Tak warai. Goblok. Inget iki lho. Yayi Waito. Injih Kang Mas. Moro diagi caket marang pun Kakang Yayi iki tarik napas. Ra mungkin kentekan. Apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan. Tarik. Aman dadi ono spasine. Ono spasi ora kentekan apa. Tang. Praktek. Kene diajeng. Nek caramu ngono ngetoprak telung panggung modar. Masak kowe. Ayo. Ngomong sik lagi tarik napas. Goblok kok kentekan napas. Ngomong dhisik. Gundul ning nong. Ngomong sik tarik napas. Diajeng Waito Kuyengan garwanipun Kakang diajeng. Tarik. Mas. Lah, aman to. Nah. Apa pancen sliramu sakloron tresno marang pun Kakang diajeng. Tarik. Lah, aman. Gitu Mas Eno, aman. Nggih, Leres. Ambek. Yen to pancen tresno marang pun Kakang coba buktekno marang pun Kakang diajeng. Tarik. Rono lho, madhepe Rono lho. Madhep iki parake Rono. Iki ora melok iki. Iki barang iki apik. Kono ae. Ayo.
Rupane kok kaya pangisingan mau ya. Diajeng wae to kuyengan. Aja sumelang yen to kowe kelakon dadi bojoku engko bakal takjak rekreasi ning adoh Diajeng. Wonten pundi Kang Mas? Kowe engko takjak ning pantai, tak tukono kathok cilik sing ngapret guri gambare reok. Lho. Guri gambare reok. Heeh. Nek mlaku piye? Wong edan iki kok iso. Kok wedok kok dinekok ngono. Kene Mbak Tatin tengah kene. Oh nggih. Ngaturi. Iki Sidora. Heeh. Ra sida. Ora iso aku San. Kentekan napas ngono kok dhek ketoprak kentekan napas tok jak noprak malah mengine Lho, lah jenengan mboten ngertos to? apa? Mudin kematian jenengan nek nyar wong mati pripun? Jenenge mudin kematian ya biasa gitu Mas. Lah nggih to. Paling tidak ngene lho nek mudin kematiane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut sowan wonten ngersanipun Gusti jenenganipun Bapak Suto mugi katampi sedaya amal ibadahipun. Wis biasa. Jenengan ngaten iki. Nggih ngoten niku Padha sami. kabeh beda kali nggenku. Nggonmu, nggenku sing dadi mudin kematian iki bekas MC dangdut MC orkes. Lah nek nyarne. Nek nyarno ora kalem ngono kuwi. Bekas MC orkes. Kok nyar kok innalillahi apa iki? Lah MC nggonmu piye mudin? Yen kowe bekas MC dangdut tok piye? Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka ini. Aduh Gusti ya Allah. Kita semuanya hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Mas Andi. Wong isih mboten niku. Tak pun mati. Nek mboten sing nyiarke isih mboten. Tasih wonten. Mbok ken mriki tak pertele sirahe. Niki saestu, Pak. Piye balenan? Kita sambut mayat yang terakhir ini. Siapa dia? Yo, kita sambut mayat yang satu ini. Mudine kocok. Mempunyai tinggi 170, rambut keriting dan juga kulit yang sangat putih. Mayat ini saya apa saya? Saya apa saya? Yo, kita berangkatkan dirinya oleh Nyu Pala. Gendeng iki. Mudin kocok. Sing taziah piye? Taziah terus ini. Hae. Modene koclok. Gendeng ngono kuwi. Wah, wong kok niku iso. ya ora bakal awet suwe mudin kaya ngono kuwi. Jek urip ta mudine. Wis wingi tak pateni kok. Nggih, mangga. Siap. Pak Tati Tatin. bubuk asmara mangga. Cocok. Ya. Bubuk asmara. Ha. Dibawani mboten niki? Nggih. Oh nggih. Nggih. Nganti nangis lho ning guyu aku. Mergo sirah gundul ki. Iki lho metu kebule. Kok kaya penal ya? Ana kebule. Sirah kok kenal pot jeneng. Elisa yo aneh-aneh. Wong sirah kok metu kebule iki. Apa nyawane muntuk-muntuk apa piye? Lah, aman lho. Ah ngono. Ditutupi. Kaya anu perjurit Jepang. Nggih. Kaya kaji malah kaya kaji. Kaji apa, Pak? Emprit kaji. Lah ya didongakne masyarakat kene sapa ngerti sampeyan awakmu iso munggah haji. Amin. Sampeyan munggah haji sebutane haji sokeh. Lah kok iso? Disokong wong akeh. Tek padha karo tanggaku. Ngapa? Omahe desa kena jalan tol, akhirnya untuk duwake munggah kaji. Dadi haji apa? Mansur. Kok iso? Halaman nek kena gusur. Tanggaku munggah kaji baradol sawah dadi kaji wahyu. Lah kok iso? Sawahe payu. Tek padha karo nggenku to, Mas. Ngapa? Tapi mbiyen banci, saiki nisab terus akhirnya munggah kaji ning Mekah. Banci sadar Munggah haji ning Mekah. dadi haji apa? Mutmainah. Kok iso? Lah kluno ngemut bareng sirang genah. Lah. Ya cok pisan Kenal pot. cah rupane ra memper. Mandura Dajeng Mandura. Mundura. Mundura, maju. Prabu Baladewa. Baladewa. Iki Mas Bagong. Mangga. Nyingkar nyingku. Nyingkur. Tak tonyo tenan lho suwe-suwe. Ora iki ora dijenggleng. Ora kaya mau to? Beda. Mas aku dijenggleng. Olah ae. Wiwitane nyingkar nyingku. Kaya toprak ke lho. Pangku, jak roman. Kaya karon sih ke lho, totoke Gatotkaca karo Sugriwa.
Pergiwa Sugriwa kethek. Dong, Drek. Ngerti bae. Gatot kaca karo Pergiwa. Ayo ta. Yai Pergiwa Yai. Sabar, Bos. Sapa jarwo goblok kaca tunggale. Pripun Kang Mas? Panjenengan ajeng menapa ta? Manuta tak boyong ning Praja Pringgondani Yayi. Nuwun inggih Kang Mas. Yayi Pergiwa. Sok yen kowe kelakon dadi Dursasana celuk kok iso ngene-ngene. Mbak, Dursasana. Lisa ora? Ora. Lingsem yen ke Mbak Tatin. Ngapa Mas? Jeneng ora ket biyen-biyen kenal awakmu. Terus ngapa nek biyen kenal arek ngapa? Kenal ket biyen. Bojoku iku wis rupane elek, latah pisan. Bojone iki latah lho, Mas. Latahe pripun? Wong latahe nek roh napa-napa lah mesti disebut ta. Paman, jaran. Sapi. Wedhus. Aku capek teng pasar gegerne wong sak pasar perkara latah arep tuku kangkung kali bayem teng pasar. Lah sing bakul niku lanang didasar ning ngisor, sing bakul lungguh katoke suwek. Lah bojoku kan mlaku timik karep-karep ngomong tuku bayem karo kangkung. Berhubung ngawasi sing bakul katoke suwek langsung nyuwun sewu tumbas manuke. Bakule terus ngaten mboten disadi. Kaya gendeng ngono kok iso. Latah napa sing diweruhi disebut niku tadi. Nggih. Sak roe ya. Ya, Nduk.